الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala dawuh sapa Abu Lubabata, sahabat Abu Lubabah. Bi abi iku demi bapak ingsun. Anta utawi tuan. Wa ummi lan demi ibu ingsun. Ya Rasulullah, wahai Gusti Rasulillah. Ya Rasulullah, wahai Gusti Rasulillah. Wa malan iku punapa al-haudu utawi telaga. Wal haudu utawi telaga. Jadi dek wingi nika Kanjeng Nabi mengkisahkan tentang perjalanan seorang laki-laki terojul sing ireng wingi nika ketika nang pasar arep belanja kebutuhan, ternyata kawitane mireng suara tanpa rupa. Kawitane terus ternyata ana bukti bahwa waktu niku Rasulullah ngumandu perang. Akhirnya dheweke ora sida tuku kebutuhan keluarga, tapi tuku peralatan perang sak piturute, tuku jaran, tuku pedang, tuku tombak sak piturute. Akhirnya pikirane kenceng melok berjuang bersama Rasul. Ketika awal memang rajul niku piyawe dalam membunuh musuh, banyak musuh yang tewas di tangan dia, tapi akhirnya toh Allah mentakdirkan bahwa orang ini akhirnya gugur mati syahid. Dengan wingi niku sampai terjadi fabaka Rasulullah nangis. Eling kisahe rajul niku wau. Bahkan ketika nangis ora suwe summa dhuhika, Rasulullah guyu, bernangis guyu. Berguyu summa arodo biwajihi. Nah. Wingi nika. Terus ternyata Rasulullah menjelaskan warada al-haudho wa rabbil ka'bati. Jadi memang ketika rajul niku tewas, ruwe langsung digawa nang telagane Kanjeng Nabi, diinumi banyu telagane Kanjeng Nabi. Lho ngaten. Terus Abu Lubabah nalikane krungu dawuh Kanjeng Nabi sing kaya ngoten niku sing karepno khaudho telaga niki telaga apa? Lho ngaten. Wa malan iku apa al-haudhu utawi telaga? Kolan jawab sapa Kanjeng Nabi? Utawi telaga iku haudun telaga. Iku haudun telaga ato kang paring. Ato kang paring ni ing ingsun. Hi ing haud sapa Rabbi pangeran ingsun. Jadi telaga ini hanya istimewa telaga sing diberikan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi. Jadi nabi-nabi liyane gak ono sing dikei telaga niki. Dengaden. Jadi telaga paringane Gusti Allah. Arduhu utawi ambane haud telaga niku wau. Iku ma arah-arah baina son'a ing dalem antarane tanah son'a ila busra tumeka maring tanah busra.
Lah nek kita ngoten nggih ora iso mbayangno. Mergo tanah Son'a iku nang tanah nang Arab kono, tanah Busra yo nang Arab kono. Sehingga kita gak mbayangno antara tanah Busra karo tanah Son'a iku sak pira, wallahu a'lam. Saiki nek cara gambaran ngoten. Cara gambaran saiki nang Indonesia lah kita niki gambaran koyok-koyok roh. Ambani tlogone Kanjeng Nabi ku antarane Jakarta sampai teko Surabaya. Ambani lho. Berapa ratus kilo ambane niku lho ngoten. Nek nok nggone kene ngono kan iso gambarno. Tapi nek nok kono kita gak ngerti lho ngoten. Khafatahu utawi pinggir lorone haut tlaga niku. Iku mukallalatani den ukir karone. Utawa nek makna kuna den tretes karone. Jadi pinggirane niku dihiasi dengan ukiran-ukiran tlaga niku. Ora kok lemah ngoten mboten. Jadi tlaga niku cara pinggire ngoten tembok, tembok emas, teng emas niku ukiran. Jadi indah banget emas diukir biduri kelawan inten. Iku mukallalatan den ukir karone biduri kelawan inten wal yakutilan berlian padha mawon. Mauhu utawi banyune haut. Mauhu utawi banyune haut iku asyadul weh banget apane bayadun putihe minal labani tinimbang saking puan. Jadi banyune niku ora kok banyu kaya banyu ngriki butek tapi putih kaya puan tapi indah lho ngoten lho. Minal labani saking puan wa ahlalan luweh manis rasane. Wa ahlalan luweh manis rasane minal asali tinimbang saking madu. Jadi Abu Lubabah dijelasno karo Kanjeng Nabi, tlogoku kuwi kaya ngono kuwi lho indahe. Nggih. Kaya ngono kuwi indahe. Lah rasane ya luar biasa lho ngaten. Ngaten. Bahkan diterangno karo Kanjeng Nabi man utawi sapa wong. Man utawi sapa wong iku syaribalamun ngombe sapa man. Iku syaribalamun ngombe sapa man minhu saking haud. Minhu saking haud syarbatan kelawan sak ombenan syarbatan kelawan sak inuman utawa cara kasarane syarbatan kelawan sak ceglokan. Oh layal maura bakal ngelak sapa man ba'dahu ing dalem sause surbah ba'dahu ing dalem ba'daha ing dalem sause surbah abadan ing dalem selawase. Jadi ngombe sak ceglokan wae segere niku selawase jek krasa lho ngoten. Kaya nalikane kowe bar poso ngombe es seger. Lho seger niku gak ilang selawase lawas. Iku tlogone Kanjeng Nabi. Lah rajul niku krana matine mati syahid, mati gugur di medan perang lho ngoten. Sehingga rajul niku langsung digawa karo malaikat dijak nok nggone telogone Kanjeng Nabi. Masya Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku ternyuh ngaten nggih seneng roh napa niku anak buahe untuk kabejan sing kaya ngoten niku sehingga Kanjeng Nabi guyu ngaten. Faqala mongko nuli matur sapa Abu Lubabah. Faqala mongko nuli matur sapa Abu Lubabah ya Rasulullah wahai Rasulillah. Ya Rasulullah wahai Gusti Rasulillah. Ra'aina wuro sapa ingsun ka ing tuan. Ra'aina wuro sapa ingsun ka ing tuan bakaita hale nangis tuan. Bernangis sumado khikta mongko nuli guyu tuan. Suma a'rota mongko nuli mengo tuan biwajihika kelawan rai tuan. Lu Kanjeng Nabi kan panjenengan kok wau kadose mular bakdo mular kok panjenengan buceng utawa guyu bar guyu kok melengak. Lu niki kenging nopo? Memang Kanjeng Nabi niku ruh perkara sing
gaib perkara sing samar lho ngaten sing gak bisa diweruhi karo menungso biasa. Akhirnya kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, amma bukai anapun utawi nangis ingsun, aku meng nangis sedilu. Iku fabakaitu mongko nangis sapa ingsun syaukon hale bronto. Saukon hale bronto ila sa'din maring saat. Jadi aku kesengsem banget karo kabejan sing diterima saat-saat niku wong sing mati syahid niku. Masya Allah. Jadi mulane wong dadi mati syahid niku abot lho ngeten. Wong dadi mati syahid iku abot mergo napa ngeten nggih. Kanjeng Nabi mawon roh ngeten nggih. Kenikmatan sing diterima karo wong sing mati syahid, Kanjeng Nabi niku bronto, kesengsem, kepingin lho ngeten. Seolah-olah Kanjeng Nabi niku kaya-kaya ingin gugur, ingin tewas di medan perang kaya saat rajul niku wau lho ngeten. Mergo napa? Nikmate wong sing mati syahid lho ngeten. Lah mati syahid niku nggih mboten kok perang tok. Nggih, jadi wong sing merjuangno agamane Gusti Allah niku nek di saat-saat jalan berjuang membela agama Allah niku mati nggih syahid. Isuk kaya setengah saking kancamu kae lho. Kang sapa? Kang Pri di tengah-tengah ijek seneng-senenge mondok lara sing ora suwe dipundhut karo Gusti Allah ninggal balah, ninggal ngaji sing urung katam. Sing dhewe urung niat mengakhiri oleh ngaji, syahid matine lho. Insyaallah nggih. Kanjeng Nabi sampai berontok, Kanjeng Nabi kepingin sampai Kanjeng Nabi nangis-nangis lho ngaten. Niku nalika ditakoni karo Abu Lubabah kene apa kok nangis lho ngaten. Lawa amma dhahkilan anapun utawi guyu ingsun. Wa amma dhahkilan anapun utawi guyu ingsun. Iku fafarihtu mongko bungah sapa ingsun. Iku fafarihtu mongko bungah sapa ingsun bimanzilati. Bimanzilati kelawan bimanzilatihi kelawan omai utawa kelawan derajate Said. Bimanzilatihi kelawan derajate Said minallahi taala saking Gusti Allah taala. Minallahi taala saking Gusti Allah taala wa karomatihi lan mulyane Said. Saat niku lho. Alallahi ing atase Gusti Allah. Jadi ketika niku ngaten Said derajate diangkat karo Gusti Allah jadi orang yang terhormat. Kanjeng Nabi mesem mergo roh duri derajate saat niku wau Masya Allah. Nah wong sing kaya ngoten niku nggih artine entuk derajat sing dhuwur di sisi Allah niku nggih ora enteng, harus melalui perjuangan gitu. Nek kaya kowe ngono kuwi kan berjuang to. Ngaji aras-arasen, jamaah aras-arasen, jamaah subuh apa meneh aras-arasen tapi kabeh iku mbok perangi. Wis aku senajan aras-arasen tekad aku tetep ngaji. Senajan aku aras-arasen subuh aku tetep jamaah lho. Iku jenenge berjuang. Berjuang lho ngaten. Lho kaya ngoten niku lho. Sok mben lho ngaten. Kok umpama lho ngaten. Katimbalan ana ing ngarsane Gusti Allah niku bakal diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane abot banget. Dadi wong sing apik niku abot banget. Bahkan pengin dadi wong sing apik iku cek mlingak sana, mlingak sini, mlingak situ gitu. Mergo napa? Dheweke niku cek wedi diingeti sing sak liyane Gusti Allah. Tapi nek diingeti Gusti Allah gak wedi lho ngaten. Iye cek wedi diingeti bunyai, cek wedi diingeti Pak Yai, cek wedi diingeti guru pamane. Kaya ngoten iku kudu mbok tinggalno, latih atimu, belajari atimu, aja wedi sapa-sapa kejaba Gusti Allah. Dengan bukan berarti gak wedi niku terus gak menghormati, gak. Senajan kowe gak wedi, tetep menghormati, menghormati Mbah Yai, menghormati Mbah Nyai, menghormati Pak Guru, menghormati Pak
ibumu, bapakmu sak pituruti lho ngaten. Wa amma iradilan anapun utawi mingo ingsun. Jadi Kanjeng Nabi ketika niku bar nangis ngguyu sedih lo terus melengak, artinya gak ngawasi Said niku. Gak ngawasi jenazah Said, mingo lho ngaten. Wa amma iradilan anapun utawi mingo ingsun iku fa ini mongko kronos dune ingsun. Iku fa ini mongko kronos dune ingsun iku roa itu. Iku roa itu weruh sapa ingsun azwajahu ing pira-pira bojone Said minal huri saking widodari, minal huri saking widodari al aini kang lolok-lolok mripate. Ketika Said tewas di medan perang langsung widodari padha teko ngrubung Said niku calon bojone ngrubung kabeh lho. Krana napa Said seneng-seneng karo bojone, diparani karo bojone Kanjeng Nabi melingak gitu, gak mentolo ngawasi kok Said nek tak awasi mung ndak isin lho ngoten upamane, tapi nang kono wis gak ono istilah isin niku gak ono. Tapi Kanjeng Nabi sendiri orang yang bijak, orang yang tahu diri. Said seneng-seneng karo bojone, nyantai karo bojone, Kanjeng Nabi moh ngawasi lho ngoten. Minal huri saking widodari ala ini kang lolok-lolok mripate ya tabadarna podo age-age sopo huri lain ya tabadarna podo age-age sopo huri lain huing Said, huing Said. Jadi widodari podo cepet-cepet podo podo ngerubung, podo ngerubut Said kabeh lu ngaten. Masya Allah sampai Kanjeng Nabi gitu tahu diri moh ngawasi lho ngeten. Digambarno ka asghali suqihinna ngose ka asghati ngeten ora wali kleru kasyifati suqihinna ngeten kasyifati suqihinna turhale piro-piro wong kang kebuka kentoli kasifati sukihina turkang piro-piro wong kang kebuka kentoli. Jadi cara kasarane widadari niku saking gematine seorang Said yang gugur di medan perang sehingga mati syahid nggih, sehingga podo cepet-cepetan oleh cepet-cepetan widadarinku sampai cincing-cincing cara kasarane kintole podo ketok kuning-kuning lho ngaten, gak enek sing kintole ireng babar pisan lho ngaten. Sampai Kanjeng Nabi ngawasi dhewe niku piye lho ngaten niku Kanjeng Nabi. Masya Allah, jadi Said koyok ngoten niku mulyani derajate badiratin turhali wong kang age-age badirat musik badiatin kleru badiatin turka tur piro-piro wong kang pertelo turkang piro-piro pertelo apa khola ki apa khola khilihim piro-piro binggele khurilain. Binggel niku napa? Binggel niku gamangane gelang sikil. Jadi sing gelangan niku sikile gelangan kabeh nganggo emas sing murni lho ngaten. Lah krana kondisi sing kaya ngoten niku fa aratu mongko minggu sapa ingsun? Ingsun Kanjeng Nabi anhunna saking khuril ain to anhunna saking azwaj. Kena apa Kanjeng Nabi dek melingu khayaan hale isin khayaan hale wirang minhum saking azwaj. Jadi cara kasarane nek nang donya wong sedang nyantai karo bojone nek diingeti lho ngaten iki lho sing ngingeti dhewe niku nek wong sopan ngono malah isin lho ngaten nggih. Terus akhire fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi fa amara mongko wis bar niku fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi bisilahihi kelawan gamane Said wa farasihi lan jarane Said. Krana Said wis gugur wis kono nang diringkesi bandane Said iku gaman-gamane diringkesi jarane diurusi
Wa malan perkara kana kang ana apa ma iku lahu tetep kedue Said min syai'in saking suwiji-wiji. Faqala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi idhabu padha nggawa budalan sapa sira kabeh. Barang-barang iki sing weke Said, Said krana wis gugur di medan perang. Barang iki gawon kono nek nggone bojone, terno nek nggone keluargane. Idhabu nggawa budalan sapa sira bihi kelawan ma, to bihi kelawan Said ngeten. Bihi kelawan Said ila zaujatihi maring bojo wadone Said. Fakulu mongko ngucap sapa sira kabeh. Fakulu mongko ngucap sapa sira kabeh. Innallaha astuni Gusti Allah iku qad zawaja, teman-teman jodohaken sapa Gusti Allah iku qad zawaja, teman-teman jodohaken sapa Gusti Allah ing saat khairon ing bojo kang luwih bagus. Khairan ing bojo kang luweh bagus min fatatikum saking pira-pira wadon nom sira kabeh. Min fatatikum saking pira-pira wadon ira kabeh. Allahu a'lam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hdina lana hadha.